Rohani. Dateng pisuanan kula sakadang saking Nada Sanjaya. Ugi kepareng ngaturaken gunging panuwun dateng panjenenganipun Surya Pro ingkang sampun makarya sesarengan kalian Oh iya, nggih mohon maaf aku kurang diwehi datane iki. Nggih, terima kasih juga buat sahabat-sahabat dan juga kanca-kancaku dari Uma Project dari Pangkal Ambon nggih. Selamat sore bosku. Salah sithik ora apa-apa jemok potong nggih. Jare sapa sithik? Genahake.